ayo konco, bodoh di makanan. Ayo, Botone gulung. Nyambut gawe tenan peng-pengan. Ayo konco. Ayo konco, padha jroning pagelaran.
No. Ah. No. Good. Ayo konco kabeh padha barisan prayitna. Kali nunggu Gusti punika ing apadena. Ayo bocor toto prajurit. Lah kok bingung aku. Prajurit kabeh wis larasatresna, aja nganti kang ana tumpang suh. Awit awake dhewe iki kalendhan iki kalebu sampur sing nomor 2 lho, Dik. Wingi kuwi wis mahargya. Uga ana penampilan sing kaya awake dhewe. Mula kowe sing ati-ati. Awake dhewe ngaturke
ngene lho Cek. Kena kanggo contoh. Weh ora kopro. Ngakali meyek. Ngakali. Dirine malah iya ae ben rekoso. Kadar bayarane padha. Aja sembrono kowe tampil ning kene. Kene ngono akeh jaranan. Sing apik kabeh kena bersaing deh, ning bersaing sehat. Kabeh dulur dhewe, kabeh bolo dhewe. Ngono lho, Dek. Yo, Bat, kabeh mau kudu manut jalur sing bener. Yo, bacot kene. Ayo, ayo bolong, foto di noto, yo.
Ayo, alon-alon deh. Terus. Nong alas kulit kayu nongko nong kelir liya kali urung rasa kuatir ning ati mesti ono. Ayo deh, gendonan deh. Terus. Alon-alon sok. Masyam saiki riko wis rapi. Ya. Ngene nyamleng tenan. Ayo gentenan. Alas kayu nang
sing apik. Joget kuwi sing apik. Burung bagianmu. Bagianmu sing kok gantian sik. Ayo kari-kari. Ayo tajuk. Wong senengane kok nyusu-nyusu. Ayo tajuk. Tajuk. Orang ngerti tajuk lagi. Lawas, Kari lawas, riko sikano, rasa kuat, taati ono. Ini nyambut gawe. Ayo. Ayo, gentenan. Ayo ya. Ayo bagianmu, bagianmu saiki. Wayahmu. Ayo, ya. Amplopnya jaluk genepi nyambut gawe sing tenaran. Nyapa jawamu? Ngomong asik ning tukang kendang. Kok iso teko Siti? Velocity. Jago sama Lapik Siti. Di rumahnya kendangnya kok ya. Tepakno ya. Ditepak nih. Bareng. Purwana sang piye sang? Kana contoh. Contoh. Ya ngene lho. Minggir. Bareng. Dinteni dhisik tukang kendange. Ayo ndang nih. Siapa jawamu ngono kuwi? Kowe jawane HP-ne patah-patah wae HP-ne pencak silat iki mau. Ayo Velocity iki mau. Oh, aneh kok. Ya, kowe biyen kowe duwe sabuk to ya? Sabuk apa ya? Sabuk gambar lo. Roh biyen sabukmu jebong.
kita mania, kita mania, kita hey, saya nasi nanyar mek, ayo sang, ayo Ayo praktek nang ada. ayo, Coba deh. ayo sampai lagi. Kita mania, ayo Isabella, ayo. Kita mania. Iku ngono tilu, Bang. Gaspol danga, iya, Masya saiki riko wis Pengen dicontoni ya. welas ison angin diiliani satemene takut yakin iki nyawa Ya. Sekian. Aidan Yo. Tio Mas kameramen dia ngono ini kowe ora muni. Ayo mas. Ya. Ayo. Muni. Sang. Bae kayo. Bae kayo isa ka. Isa bae ka. Oh, gak muni. Oh gak muni. Ayo jajah ya. Rupamu elek nih ya, kok duduk kabari. Muni lo. Ojo nanti dikalane ya. Yo. Hei. Lah kok malah kemarin. Kowe terus durung joget ayo nang joget ayo saiki tenanan. Ayo. Masya saiki riko wis lali welas pisan angin diiliani satemene
menghayati, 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 hei, menghayati masuk kamera. Ayo, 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 ayo. Wis gandeng wong liya. Nangis dong. Riko. Hei, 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 hei. Nangis orang ngono ya. Kok malah kosa-kosa. Menghayati lagi kayak nangis ngono kae lho. Ayo, ayo. Ngendus. Tampil maning perih yaten iki nulis Rika. Wis gendong ngebiayi. Kok ngono? Bayi apa gak disusoni barang? Duduk. Disusoni barang. Kari loro kereta asing rasa rumangsa. Kari loro kereta asing rasa rumangsa.